pancen luhur bebudenmu, urip prasaja ora kesusu, ana ing desa kang asri, urip rukun dadi petani, tanduran di kulawetah ngati-ati, gotong royong iku wis mesti asile dienteni wong sanagari, ora lali syukurina wengi butani uga pola nyiapake daharan ana ing omah, banjur digawa menyang sawah, dahar enggal lengan kanthi bunga, patani butani sing